Bojoku lagi ngetok rambanan cah. Gawe pakan wedhusku. Iki aku melu mergo ape njupuk lamtorone. Oh alah malah duo bocil iki gojek kae. Bocah loro iki dikongkon ngaleh kok angel malah nggereti rambanane. Ngene iki ceritane orang ngewangi ning malah ngrusui. Rambanane wis rubuh iki diketok bojoku langsung tak geret tak pinggirno soalé ning pinggir rata. Lah iki tujuanku melu bojoku njupuk rambanan ya iku milih lamtorone ape tak gendeli cah. Iki engko lamtorone ape tak dol. Piye ning nggonmu ana apa ora cah wong dodolan kaya ngene? Iki engko ape tak setorno ning bakul langgananku ya, bakul sayuran ning pasar. Ngene iki segendel diregani 1000 cah. Sakmene lho gendelane, dajal deloken ya. Piye menurutmu, larang apa murah cah? Lah iki tak gendeli wis entuk akeh ae. Tiap tak adai plastik terus tak setorno. Piye entuk dua keuntungan to? Entuk rambanan plus entuk juga duwike. Ngene iki ketoke ning desa ora payu cah, tapi nek gelem nelateni ya iso dadi duwe, iso kena gawe tambahan blonjo bumbon dapur.